Nggih, purwanipun Bapak Nuryati Ibu Gunarti ingkang pidana wonten ing Dukuh Sri Dadi Dusun Pamotan. Kula aturaken sugeng rawuh, sugeng lelenggan wonten ing papan panegari inggih menika. Niki dawuhipun Mas Ayu Nur Latifatul Nikmah, putri kinasih Bapak Ruslan Ibu Suparniati kalian Bagus Singgi Supeti atmojo kakungipun Bapak Nuryati Ibu Gunarti. Semoga kula aturaken sugeng rawuh sugeng lelenggan wonten ing papan pahargyan ingkang sampun samekta wonten dalemipun Bapak Ruslan Ibu Suparniati. Kula aturaken sugeng lelenggan kanthi kanthi martu martikane warna.